Nanging sing ora kepenak ki malah aku. Kok mboten kepenak enten napa to? Coba sawangen adine Penjawi, Kakang Pramonco. Lho, priyayi kok malah ninggalake gaweane ngebotake ngewangi awake dhewe babat alas mentara. Kakang pemanah. Kepiye, Di? Sing kula gumunaken nggih Kakang Pramonco menika. Lho sampun penak dados patih wonten ing Kasultanan Pajang. Lho kok dadak sabila kalih panjenengan kula ngoten iki lho. Mestine kowe lak padha gumun to. Gumun nggih Kakang. Pancen abut-abute dadi wong tuwa. Iku pendane kendi. Kotong ya ketangking apa maneh kebak. Nggih. Mergo dadi wong tuwa iki umpama uripku kepenak nyawang dulur-dulurku rekoso. Nganti aku lali. Iki mesti didakwa aku tega karo sing nomrak kaya ngono. Ning nggih ngaten, Kakang. Urip teng alas Mentaok niki nggih sakanane sok kala mangsa nggih ana pangan, kadang kalane nggih blas ora mangan. Ora dadi apa. Mergo aku wis kulino urip rekoso. Oh, Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Kakang giring. Jawi. Niki lha napa niki? Aku iki ngirim karo kowe. Mergo aku ngerti tandon panganmu iki wis entek. Andane kok. Niki cetane ngirim. Ha iya, wis mbah ngono sanane kono iki. Tak kira atrapas Rahapi. kabumi. Sini. Dirahapi mbah iki bola Kene apa ya ora ngerti. Mumpung ana kiriman. Iki Nggih carane. kula janike luwe. Bareng-bareng. Monggo. Kene. Sarang-sarang. Cocok. Mbak Yumu mau masak jangan gori. Oh. Nang yo ngono, iki mau wis dingat-ngat Mbak Yumu sono 3 dina iki. Mbah rasane aku dhewe ora ngerti. Kono, Di. Ira HP kono. Sampeyan itu di daerah. Wis to, aku wis Monggo Bayu. wareg. Jangan gori wis 3 dina lho diuji. Ini senenge Ingat-ingat karo Mbak Yumu. Jenengan Wis aku wis wareg. pas ini pas dengan Lho iku luwe ini. lawe. Iwak lele. Wong ngantar kliwatan jare. Ketoke ya sedep. sedep tenan iki. Tenan. Nggih. Ah Mbak Yumi pinter masak pancen kok. Ngomong kowe wis 3 dina lho, Di. Kula nek enten jangan goreng itu seneng. Lah iya. Kok nganti bededek meni? Lah mana wis 3 dina jare. Pun 3 dina. Dingat-nget karo Mbak Yumu. Ya 3 dina enake ngene apa Ah, meneh iya. lagi anyaran. Semune kecut-kecut yo malah enak kok rasane. Enak anjen. Kecut-kecut iki mau anggap kelek ngono kuwi kok malah. Ngaten nggih, Kakang. Iya, Di. Pramonco, nggih Penjawi. Nggih. Kahanan iki supaya kabeh sedulur ora padha lali. Jangan sing wis 3 dina dinget jangan gore iki nganti bededek kok isih enak. Besok karana gudeg. Muga besok kanggo panguripane kabeh para kawula ing telakah alas Mentaok mriki. Ngono ya, Di ya. Gudeg saka tembung jangan gori kang wis bededek. Wis bededek lho kok isih enak. Isih enak ya apik. Tandukne Kakang. Pak, Apa Kang? Tawang-tawang tangis iki ana apa? Iso nangis. ngaturaken ketiwasan, Pak. Nggih. Adik kula Wiratmoko pejah.
alas Metaok. Dumadakan wonten Pangeran Wirabumi. Mapan wonten ing alas Metaok nyandhek lampah kula lan adik kula. Malah kaporo ndadosaken pasulayan. Perang campuh dumadi adik kula tumekaning pejah, Pak. Yen kaya ngono patine jalaran saka wong-wong ing Kasultanan Pajang. Iki Di Penjawi, Kakang Pramonco, Kakang Giring. Cetha yen Sultan Hadiwijaya pancen ora kena dibejiki. Kanthi kuwi, wiwit saiki aku bakal tambah jeneng Ki Ageng Pemanan. Kakang Pemanan. Sadi Penjawi piye? Kok kaya ngono tumindakmu ora pas jan. Ngerti kalamun to jeneng sira wis wani tambah gelar. Kok ora njumbuhake nalika ning pendopo Kasultanan Pajang. Jeneng sira nampa ganjaran. Wujute ngalas Metaok. Jeneng sira sumpah disekseni marang sedulurmu kabeh. Iya. Kang isine sumpah ing besuke kalamun to alas Metaok kababat. Jeneng sira ora bakal pisan-pisan wani tambah gelar. Nanging gene apa? Jeneng sira kok tambah gelar, Kang Mas. Aja ngluputke aku ning keng luput Hadiwijaya merga wis ngilani dadane Pemanan. Nanging perkara iki ngenani sumpahmu. Godhong waru aku ora bakal melu-melu. Penjawi. Adi Pemanan. Kakang Pramonco. Tembunge sedulurmu ya diwu Penjawi iki kabeh. Wong tuwa iki ya melu nyekseni nalika semono. Mripatku ya weruh, kupingku ya krungu. Nganti tak rewangi, aku ora dadi warangka ing Pajang. Iki mergo but-bute wong tuwa mesake karo kowe. Bebasan tak rewangi urip nurut-nurut balui kelawan kowe. Mergo nalika semono aku keprungu janjimu. Kakang kuwi melu seneng. Jebul kowe saiki wis wani nganggo gelar Ki Ageng Pemanan. Mongko nalika semono yen kowe nganggo gelar muga-muga cekak umurmu. Wong urip ki mandi saka tembunge dhewe. Yen nganti tembungmu kabeh kuwi dadi kasunyatan. Wong tuwa ora melu-melu. Kakang Pramonco. Ora usah dibahas. Kok pancen kono kuwi tembunge wong sing gelo, wong sing getun. Ngono to? Nanging kowe ora usah kuwatir. Ing mengkone aku sing bakal mbalungi karo kowe. Kok upama kowe kurangan tenaga, mengko aku bakal nglumpukke nom-noman ing kembang lampir. Iki bakal tak jak riwangi kowe nggo bobat alas. Kula percaya menawi Kakang Giring lair batin anggenipun sabila dhateng. Ning ngene ya, Di. Kados pundi Kakang? Aku tak takon karo kowe. Satenane nggonmu babat alas Metaok iki mau wis nyuwun lilah karo sing kagungan ta. Mestinipun sampun. Sampun. Sepisan meneh Nggih. aku tak takon ya. Nggonmu babat alas Metaok iki mau wis nyuwun palilah karo sing kagungan. Sampun. Tenan? Sampun. Ya. Yen pancen wis wong tuwa ya melu marem. Lho kan iki ngene ya, Di. Pripun Kakang? Aku sawetara tak bali ing mengkone aku bakal tata-tata nglumpukke karo nonoman kang supaya sabiyan. Oh, ngaten iki. Ha? Nggih. Wis pengen ngene wae ora apa-apa. Wis ora apa-apa. Oh, kersanipun dhateng mriki. Ya ya. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Matur nuwun Kakang. Assalamualaikum.
Waalaikumsalam. Iki wis kelakon. Saperangan babat alas mentao. Alhamdulillah saperangan pun kelakon kabagat. Sak mangke boten ketang cilik mpun kula deki pondok. Syukur. Ya mung ngene. Nggonku tumuju ning alas mentao mau aku kok papasan karo dulurmu tuwa Kakang Giring. Apa ya mentas wae teko kene? Leres mentas mawon Kakang Giring kalian Mbak Yu dumugi ngriki ngirim lare-lare ingkang sami babat nika. Niku sing menawi badhe dahar. Wis wae. Ayo mung ngene aku arep tak. Anjur Kakangmu Giring ki kandha apa ae? Oh, malah takone aneh kok. Takon bapak. Takon perkara babat alas mentauk niki. Dilehmu babat alas mentauk. Iki wis nyuwun palilah karo Kang Kawogan napa durung? Ngaten. Oh, nggone takon bab. Nggih. Iya ana bener e. Mestine nggih. Kula pun nyuwun palilah ganjar pun diparingake. Anjur nggonmu nyuwun palilah ki ana ngersani sapa? Sultan Hadiwijaya. Ana ngersani Sultan Hadiwijaya. Iku Kawogan piyambake kok. Lah iki dununging klerumu. Di kemana? Lepat kula manggen pundi? Yen sira durung ngerti ndak wenehi ngerti. Menawa ing alas mentao iki dudu wewengkon ing Pajang. Lajeng Alas mentao iki kalebu isih wewengkon ana ing kidul. Dadi penguasane alas mentao ku ora liya Kanjeng Ratu Kidul. Dadi kudune sliramu njaluk palilah ki ora ana ngersaning Sultan Hadiwijaya, ning kudune ana ngersane Kanjeng Ratu Kidul. kedah nyuwun palilah dhateng ngersani Kanjeng Ratu Kidul. Ayo kudune kaya ngono sing bener. Nyuwun pamit. Arep nyang ndi? Badhe sowan ngersanipun Kanjeng Ratu Kidul nyuwun palilah. Kok malah Ora sampean teges aku ki ndhisiki kersa. Wong kowe iki saiki wis tuwa. Umpama kowe arep njaluk palilah ana ngersaning Kanjeng Ratu Kidul, Nggih. mbok menawa ae ora bakal dililah. Lajeng sinten? Ayo kudune sing bagus sing nom. Ora liya, ayo mung anakmu si Ganang. Anak. Kaya ngono. Mesti mengko bakal dituruti apa sing dadi penjaluk. Katno Nggih kados pundi, Pak? undangan dalam. Menawi kados ngaten nyuwun pamit. Ya. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Pak Yung lan panjenengan Ya, anak. Piye? nembing kewala kula ya layah-layah kok wonten wiratmu ngundang kalih kula ya sepados panggih panjenengan. Pancen nono Widadi. Sambung karo nggone bapak babat alas mentao. Ngono ya, Jar. Mergo bapak iki nganti kalimput. Durung nyuwun palilah dening Kang Kawogan. Mula bapak njaluk tulung wakilana bapak nyuwun palilah marang Kang Kawogan yen kurang gamblang supaya wakmu juru mertani keng jlentrehke. Lenipun kados pundi? Kamangka alas mental menika sampun kaparingaken Rama Sultan Hadiwijaya. Iya. Mung wae.
rening kang wenang lan ndadeni panguwasa ana ing alas. Mentauk iki ora liya Kanjeng Ratu Kidul. Mula kang dak jaluk sira tumuju ning Parang Kusuma. Ya. Ing kono meminta sira bisane ketemu kelawan Kanjeng Ratu Kidul. Mengko sira kang supaya nuwun palilah anggoning bapakmu lan sira babak ana ing alas Mentauk. Yen perlu aja mung ngomongake kuwi wae. Apa wae kowe yen duwe pangunek-unek jroning atimu. Kowe uga nembunga ing kono mesti bakal didaneni. Paton siji kowe kudu manut apa kang dadi kesane Kanjeng Ratu. Apa wonten malih? Ayo wis cukup kuwi. Sepisan jaluk palilah gone babak Inggih. ana ing alas Mentauk. Bukap kaping pindho. Ayo pomo sira kepengin dadi ratu utawa dadi sultan, uga matur ana ngersane Kanjeng Ratu Kidul. Sakmenika sampun gamblang. Mila keparang kula nyuwun pamit ya. Yung. Sehat-sehat. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Kakang Mana? nggih kados pun. Ayo rasane ngadiku iki ora kami tega lawan Mas Putu Sidang. Kersanipun. Ayo aku tak coba nglapati. Oh, ngaten nggih. Nglapati nganti tumebeng Oh, banget. ngaten nggih. Beraken. Ya. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Sawise kedadian iki mau rasane kok awakku kaya dilolosi. Mula ana gawenan ganduk mburi aku tak layah-layah. Yadun duka ing kathah Kanjeng. Kok dhisik. Kok nganti jeneng sira mempeng semeti Mas ing asamun meminta marang kanugrahing Gusti. Ana wigati apa Danang? Kanjeng Ratu. So, Jumbuh kalian kahanan wonten ing laweyan. Awit amargi alas Mentauk sampun kaparingaken dumateng Bapak Pemanah. Mila ngantos kula mesmedi rawuhaken Kanjeng Ratu Kidul. Sekawit kula kepengin nyuwun dumateng Kanjeng Ratu Kidul. sira nyuwun apa to Danang? Anggenipun babat alas Mentauk enggal wonten karampungan. Apa mung cukup kuwi Danang? Para bebau anggenipun sabiyantu Bapak Pemanahan anggenipun babat alas Mentauk mboten wonten alangan setunggal kewon. Apa mung cukup kuwi kabeh panyuwunmu Danang?
menawi wonten kalodhangan kula kepengin jumeneng dados ratu wonten ing tanah Jawa. Apa mau cukup kuwi? Kanjeng Ratu, menawi tos saged anak turun kula ing benjangipun ugi dados ratu wonten ing tanah Jawa. Apa mau cukup kuwi, Dana? Sampun Kanjeng. Apa tenan? Iki Apa jeneng sira ratu ini panyuwun meneh marang ingsun? Coba dipikir meneh, Dana. kula kinten sampun Kanjeng Ratu. Kaya ana tetembungan. Geton tiba ing mburi, Dana. Yen pancen jeneng sira wis ra duweni kendhaluk marang ingsun, kula ning kene lawang panyuwunan tak tutup. Ini ya, Dan. Ingsun bakal mudanani kabeh kendhalukanira. Nanging kabeh kuwi ana syarat lan saranane. Lajeng menapa ing dados syarat lan sarananipun? Kelemo jeneng sira latihan ingsun. Yen to ingsun ngersakake jeneng sira tumeka ing papan kene, leladiran ingsun kelemo sliramu teka ning papan kene, Dana. Namung estuaken dawuh panjenengan Kanjeng Ratu. Kaya ngono. Yen pancen kabeh wis ana kerampungan, sliramu bakal tak tinggal ning papan kene. Rahayu Basuki, Dana. Namung nderekaken Kanjeng Ratu. Waalaikumsalam. Mas Putu Dana. Yen Kepiye jroning sira gak kongkon supaya semedi pemimparan kusuma ing pamrih bisa sapatemon kelawan Kanjeng Ratu. Apa wis bisa kelakon? yen pikantuk pangestu panjenengan sampun kelampan kula pinanggih kalian Kanjeng Ratu. Wis kelakon bisa Inggih, ketemu. Mama. Apa sira go wis matur yen nyuwun palilah anggoning bapakmu lan sira bapat alas pimentar. Jumbuh pangandika panjenengan kala semanten kang supados kula nyunilah. Kejawi saking menika Apa wae sing mbok jaluk? besokipun kula kepengin dados ratu wonten ing tanah Jawa. Bisa nyuwun palilah gone babat alas mentao kaping pindho sira sak anak turunmu bisa dadi ratu ning tanah Jawa. Iki Apa yo mung cukup kuwi? bab keselamatanipun para bebau ingkang sami sabiyantu Bapak pemanahan ya. Slametaning kabeh para bebau. Iki Terus sabanjure sampun ya. lho. Mung cukup kuwi Dana. Yo kene sira ora mikir marang wong tuamu si pemanahan. Kene menapa kalian Bapak pemanahan? Bapakmu pemanahan iki dina iki lara. Lembek gerah. Merga ya mandi unine dhewe nalika semono dheweke sawising diparingi ana ing alas mentao iki ora nganggo gelar. Dir dheweke saka runtuking atine. Merga sedulurmu tumekane pati saka pakatine wong-wong pajak. Nganti dheweke nganggo gelar Ki Ageng Pemanahan satemah ketiban pang sing gedhe banget. Saiki uga lara bapakmu. Lho kok ora mbok jalukke supaya waras. Pimpinan nggih kalian Kanjeng Ratu itu. Nyuwun keselamatanipun Bapak pemanahan. Ayo wis kasep dan merga lawange panyuwun iki wis ditutup lawan Kanjeng Ratu itu. Umpama kowe arep njaluk marang parasaning bapak pemanahan wis rapi. Ya, Kula paring kedah kados pundi ya? ayo mbok menawa kabeh iki pancen wis tinakdir kaya ngono
selak mesake lawan bapakmu. Ayo padha. Kados monggo kula diri aku. Anakmu kok ora mulih-mulih. Anakipun dereng kira-kira yen kula pati sodo dumateng panjenengan iki monggo kerabat jenengan kok boten Yes. salah. Ora usah golek ketopo. Mbok menawa pancen garise kudu ngene. Sing tak arep-arep mung siji anakmu Danang. Monggo saya suwe rasane saya abot. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Bapakmu lalane Kemana? Kakang Ju. Ayo. Penggalihe dilermake. Ora usah mikir keng abot-abot men iso ndang waras gunu lagi nandang. Kula mboten mikir menapa-menapa. Namung mikiraken anak kula dhewe. Malah kagula supados kula mboten mikir terusing babat alas mentaok kersanipun anak kula Danang ingkang terusake. Ger, Bapak. Mergo kahanane bapak wis kaya ngene. Terus kenggon babat alas mentaok. Yen wis dadi padukuan bapak melih yo. Besok weneh ana jeneng Metara. Pancen kabeh mesti menawa bapak us tapundhut dening Gusti kang akan jaga. Mula kanthi iki selak mesake narpane bapak ayo padha jero kuwi. Sawising awas mentaok iki wis kelakon kabasat. Iki uga wis dadi pedukuhan manut pawelinge bapakmu si pemana awas mentaok dadi padukuhan Mataram ya. Kejawi saking menika eyang lan ingkang jalari sedaning bapak mana wonten sanes tiang-tiang saking pajak. Ning amargi lap sate manah panjenengan minangka dados paksi. Selawase boten badhe sowan wonten ing pajak. Kejawi saking menika eyang lan kangge ngawekan ing kula badhe tambah gelar Ratu
Raden Mas Ngabei Loreng Pasar. Yang sing pinangka dadi tasekse. Yo mung ngene, boleh dana. Kados pundi ya? Dimenengko bisa kelakon panjang kamu dadi ratu utawa sultan ning tanah Jawa. Prayogane sira tumeka ana ing makome Ki Ageng Tembayat nyuwun pangestu ya nyekar ana ing makome Ki Ageng. Kados katon. Menawi mekaten kula nyuwun pamit biyen. Sing hati-hati yo. Iya, kula nyuwun pamit. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Aku tak kuat mati. Ngaten sira titip ayam jenengan.